Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbu, Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Weh, rada mriki. Aduh deh. Dipun keparengaken caket. Nggih, dipun keparengaken caket mriku. Nggih, monggo. Sekarang bae. Ah iya. Soale rada sirikan lho, Pri. Kowe ngerti trik rekotku to? Lah piye to? Aku ki simpangan karo wong lanange meteng lho. Mung simpangan lho, Ratu mindak apa-apa lho. Saking suburipun Reden. Nggih, cara kewan reden. Iya. Lah kula niku uritane kabang ngantek turah-turah tak dol nang hi lho, Pri. Lah niki rak pun meteng petang sasi sakniki. Mbak Mimin niku pun meteng petang sasi. Sakniki nggih saking aktife bayine gulung ngantek sikile metu. Umume ae Pri petang sasi ya urung jejak 3 bulan baru ditiupkan ruhnya. Oh, 3 bulan kuwi kok petang sasi jejak kuwi. Lah nggih. Piyayi sing kondang kabeh tur dasare nuwun sewu kondang ki mau ketara saka nuwun sewu lho iki. Nggih. Nuwun sewu lho. Nggih. Saka matane kita. Genah anu betem-betem ngono kuwi ora tau leren, ora tau turu dan sebagainya, Mbak. Mbak Apri, Mbak Mimin disyukuri nggih. Nggih, mergane nuwun sewu nek dikalane sampean di puncak niku pancene nuwun sewu ngeten niku wae aja gersula, aja rumangsa kendho, tetep semangat oleh nyambut gawe. Nah, dirungokke le tenan, ora pareng gersula. Ora entuk gersula. Ora kakean nyebut. Ora entuk nyebut. Lah, iki bedane kondange Piyai Kakung karo kondange Piyai Putih. Bedane ngono apa? Nek kondange Piyai Kakung jadwale akeh, kudu tetep kumpul bojo minimal seminggu 3 kali. Walah, lho, wong Kakung dadi wong lanang ki kerjane lancar tur ya ora kena kanker prostat. Lho, dadi seminggu minimal 3 kali. Ning wong wedok nek jadwale mblandeng kene iki disenggol wong lanang wis gila. Oh, ngono. Nggih, dadi aja ngantik. Soale nek kantek kesel mengke performanipun ten panggung mesti kucilani. Kaya kula suarane sing lantang, nafase sing landung mesti bakal ngagor-agori. Oh iya. Berarti kowe nek bar wayangan ngene iki disenggol bojomu moh. Moh nek karo bojone kanca mah ora apa-apa. Anu bojone kanca jenenge serawunge iki men serawunge. Ya ora ngono. Iku pancen bener. Mula kanca-kanca niku saben-saben pamane mbacet seminggu ngeten kula nggih pokoke kon mulih sik. Timbangane mengko ning kono-kono malah dadi perkara. Lah nggih. Manajemen waktu menika baku. Dadi ngene lho, Pri, tetep kudu makanan yang sehat. Ya, makanan sehat eling-eling, istirahat yang cukup. Ada pola makan yang tepat dan nek iso lho menika mboten anu melekke lho. Nek iso menghindari merokok. Lho, nek iso ngono ki lho.
ning ngene, Mbak. Pripun? Aku wis tau nyoba mayang syutingan, iya ta, ora tanpa rokok karepe sutradarane, Pak Dalang ndak boleh ngerokok. Nggih. Lah malah ilang kabeh kok, Mbak. Malah ora kecekel kok. Oh, ngaten nggih. Lah kowe iki salahe wong lanang kok ya ora ngerokok kowe iki. Ning ya ora apa-apa itu demi kesehatan. Kesehatan. Ngono ya ngono ning aja ngono. Ngerokok ya boleh ning aja nemen-nemen. Nggih, aja berlebihan lho, Pri. Dadi ngerokok etuk ning aja berlebihan. Ya. Kaya kowe ayu ning ya aja kemayu. Kaya aku ya pinter ning aja keminter. Lho, sugih aja semugih. Lho. Apa jangan berlebihan ki ra etuk. Oh iya. Wah, tenan nggak? Piyai mriki sampun kangen kalih panjenengan. Apa nyeram ning kalau napa sae? Biasae. Cangkeme. Mriki kandhane tak kandhane ngeyel men ku lho. Wedi kula menika nek panjenengan apa ngento-ento ngrumpaka basa men kula mongko katine kula nek bangsane ABS ngoten mboten mathuk. ABS iki apa? Asal bapak seneng kula apa anane walbaino. Ya ya ora. Aku ya kurangane apa? Aku ya ora. Nyatane kabeh ki mau tak saring sik sadurunge munggah panggung ki aku mubeng sik. Niki mengke bintang tamune sinten to? Mimin Napri. Ah, kula pun kangen kali Mbak Mimin pun 3 tahun setengah. Lho, rungokno. Wong lanang. Ning ngarepe manis manuhara rembuke. Ning ngarepe, ning mburi mesti golek tanding. Nek sing diaturke Pak Tantut ki ya ora ana salahe kok. Ana sing kangen karo kowe tenan, kangen ngantek tumomo ning batin. Tenan, Pri? Tenan. Iki ora mung nyenengke gedheke atiku. Mbok menawa iki jatuh kramamu. Mbok menawa ya Pri, amin ya ketemu nang pandhan ki dadi berkahku ya Pri. Lek ku njaga kesucian nganti umur 46 tahun iki. Ae Pri ya. Iya, kowe pengen ngerti ora sapa? Ngerti. Mas Mul. Ya, nek pancen Mas Mul ki jadi jatuh kramaku ya sapa sing iso nolak? Iya. Kun fayakun nek Gusti Allah berkehendak. Lho, nuwun sewu pengendikane lek mulo ki kaya sing tak aturke mang lho Mbak Mimin. Nggih. Tes pokoke corona mari ngenten nggih. Corona ora neng nek takut gelem mayang neng kene niku saestu. Lah nyatane kasunyatan lho. Nggih. Pemaksud dadi jodhe Mas Mul aku arep endo kaya ngapa dipagrono kaya ngapa nek pancen jati jodhone sapa sing iso nolak. Ya esuk nek Mas Mul nganti ngomong Mimin dadi wedok tenan ngono dadi ya. Ya ora. Ning umpama dadi wedok tenan aku ya gelem. Gelem. Nggih mboten to. Rekoso lho wong wedok iki dadak ngeteh-eteh ngene sangang sasi lho. Gilani. Meteng sangang sasi puluh dina iki lho ora nglakune barang ngene. Ning sementara iki ya Pri pancen aku kula iman banget karirku lagi menanjak. Waduh iya. Engko nek nganti aku ngentepi dalang siji pamane. Engko mesti kan aku mesti disengker ra entuk melu wayang ning kono-kono. Lah kuwi tak jaga banget pamane aku digarwa Pak Tantut. Umpamane umpama ki ra kena bali to umpama. Umpama lho Pak mriko umpama kena bali. Umpama aku digarwa Pak Tantut otomatis kan lungguhku nang kene. Aku melu Pak Kasim mesti ra entuk, melu Pak Kus ni ra entuk. Tetep dikup dhewe, dimonopoli dhewe. Ya nderek garwa no. Lah karirku ra ya meredup. Oh iya. Ra nang ndi mung melu bojone tok. Mula saiki sementara ini aku ra ngayun ra gelem dipek sapa-sapa. Ah iya. Lah niatku awakku arep tak sedekahke. Ayo malah parah no kuwi. Ijen derek pinggang pokokipun saged sowan wonten pandanan menika. Nggih. Kados kula panjenengan mugi-mugi menika dadi apa kangen. Awal pandemi saged sirna saking bumi Nuswantara. Amin. Wis kangen tenan ya Lek dipirsani piyai katahe kaya ngene lah gek teko kowe mau krungu ora. Teko lho. Mbok yo Mimin teko ngono apa jangkar ora ketubak. Mimin teko ngono wis ra apa-apa. Ya ning sandinge dhewe lho. Kok buanter men iki. Untung aku gak mental wis barat wis digulawen kabeh dadi ya ora kesinggung. Oh iya. Penyatane rak ya tenan to. Heeh. Lah nggih. Ngaturaken pamipur menika. Nggih, panjuwunipun kathah sanget. Dipun Menika saking penggemar wayang kulit lumantar WA ingkang kula nampi. Nggih. Menika Dik Nukman bin Saban. Waduh, nyuwun lagunipun Sotia kalih Banci Loncat. Bajing loncat. Oh, Nukman iki kurang ajar iki. Loncat. Saking Pak Lias Kurung Indah Ridho Budaya hadir, Bos. Wah nggih. Menika Kurung Indah, menika perumahan panggenan kula. Menika sami-sami ngawontenaken gladhen kerawitan ingkang naminipun Paguyuban Ridho Budaya. Salam ngagem para penikmat seni.
Mugi-mugi sami rahayu Mas Tantut tansah lumintu tanggapanipun menika nderek paguyuban setan. Waduh iki Pak Yadi Telogosari Semarang nggih. Salam budaya menika namung guyon nggih Pak, mboten tenanan iki. Setan iki sedulure Tantut. Lha nacane pun distempel kalih para pamirsa kok. Nggih. Ora apa-apa. Iki eneng sing ngersake lagu kangen. Nggih. Oh iya. Kangen lajeng pepeling kalau Pak. Pepeling ya salah siji sik mumpung pelok. Nggih. Mumpung pelok kangen ya Mbak ya. Nggih. Ya, dibawani. Ayo Nok, wis suwe ora krungu suarane Mbak Mimin karo Mbak Apri. Nah, sampeyan gawe anu dhewe sing kudu nyuwara iki sing ndi? Nggih. Nok, nggih. Gandeng aku ki saiki mulai ngendikane Pak Tantut hijrah ning Malang, aku arep ning Jakarta. Apa? Dadi kudu ana tongkat estafet nek aku ning Jakarta ki kowe ning kene iki ora kewirangan. Kowe latihan sik ayo bawa wong ayu. Dadi ngono mong tinemong lho. Pinter Mimin, ayu Mimin, wases Mimin, terus Apri kok piye nek ora ana tongkat estafet. Lah kowe iki ning Jakarta nyopir bajai ya kok. Pak, pepunden kula Jakarta nggih rawuh kok menika kok Mbak Yu, menika Mas Anang Ristanto. Pak Anang kula Pak nggih ingkang sampun. Kang rayinipun Pak Nugroho. Menika perwakilan dari Kemendikbud Ristek. Nah, menika datang kantor Pak Parno Tania Jaya. Salam kagem Mbak Apri tupin lek Kimin, matur sembah nuwun sanget Bagas Waras nggih. Matur sembah nuwun sanget. Ya yang apa? Suarane ya ngapa? Kangen kutan bau Salam kangge Mbak Pri. Menika kula mirsani Mas Tantut dalang sing gaweane nyilih rek ora tau bali. Oh ya. Aku pancen tak akoni. Nggih leres niat. Mung sliramu kang dadi telenge ngati. Suarane saya mapan ya Mbak Mimin ya. Nggih, mongkok kula dados mongkok lan mbrebes ngantene ya lho Nduk, lek ngajari sepron-sepron jenenge ana ndunduane. Mbak nyoba nek sing ngajari iki nggon pas iki aku rada lali iki nyoba gurune kaya ngapa ya. Lah ya, guru ki ora mesti luwih apik, ning paling ora teorine rak ngerti. Iya. Nyontinkanipun Kang Mas. Lah ket mau ninting ki. Ya jenenge wong kan ya men ana chemistry to ya. Waslah. Mula telake iki diatur sih nek harmoni. Nek wong ndek perbawa. Wong ndek perbawa ki mung le nyuwara kleruwe dadi gemujenge para pihak kakeh. Nek apik apa ora saya makantar-kantar. Iya. Sombong men. Lah tekno pripun adole umuk kok ora arep adol liyane. Nggih. Waslah sanggenku nunggu nganggo loncat barang. Ayane kuman. Tenan kok suarane suwe-suwe kaya lek mul ngono. Lah iya. Sliramu Nanging tansah leledo. Nanging tansah. Berarti nyen memperhatikan kula. Oh, perhatian no ya. Nyerak sik no, tak Tantut. Pri aku nek kon lenjeh-lenjeh ya ora iso lho. Ning kan dalange kulino krudo peksoi lho, ya aku ora iso nolak to. Lah iya wong kowe ya ora iso nolak kok. Ya kudune nek wong wedok ki ra ya njaga kehormatan to jarene. Ya nek kepepet ya butuh to. Nanging tansah leledya. Wah, kalau menjinge muntir. Dadi swara ki tebal tipis. Oh. Aja banter terus ndak ning telingae memekak. Dadi legeno ya iso. Kontrol miking ya perlu ya. Kontrol miking ya perlu. Kok koyo gawean lawas soalnya. Kok komburi kok kudu gepuk cengele ngene. Mesake didedek
Lho. Piyai kakung ki ora kudu ngalembon wong wedok terus. Kadang kala disaruwe iki wujud tresna. Ngelokke iki biasane pengen dicedhaki biasane le. Ya ora kudu to, Pri. Lah, ning mbok menawa 2 tahun setengah ora kesenggol ki mesti ya ingin to ngono mesti. Ingin haus. Ayo. Kang Mas, ana apa wong? Mbok menawi kula kalih Mufidah kalau Mbak Putri ayu kono. Ning ukurane wong bojo kan kira mung ayu tok. Bener wong ayu. Mimin kae dijak jagung pantes. Oh, mimin kae dijak golek utangan pinter. Oh, lah ngono ngono. Sakjane wong lanang ketleyek tetep wong wedok di situ perannya. Apa meneh masa pandemi wingi? Gendeng bocor ya mbenake gendeng gelem. Dados gumantung sudut pandangipun. Iya. Menawi saestu nggih. Kula menika dados jatuh krama panjenengan mboten pripun? Panjenengan arep ngayahi pripun? Lho, ora dadi boyo pengopo. Ngomong. Kok malah gilani ngono ta kowe iki? Muni ya, Pak Tantu ngono sik. Pak Tantu. Lah iki bojoku ya mbok nonton, alah Pak nek karo mimine sak karepmu tak umbar. Tur ya ngeten mesti anu wujute mimin kaya ngono kok anu apa yoga-yoga kok do seneng ngono. Mimin kaya ngono kok ngantek pengging kintil-kintil. Mesti wong do ora gagas. Mergane apa? Mergane kono tak bayar. Omah torok. Lah iya. Ya nek bacutke nak. Teruske mangga menika panyuwun ugi kangen menika saking panjenenganipun Bapak Haji Nur Fatoni, Bapak Lurah Nalakerta Kaliwungu Selatan Kendal. Nggih, matur sembah nuwun Pak Haji. Oh iya. Ngelingana rikala tinake ungkar nanone nong selira ngapa lek secedak Pak Tantu tak kok sing meteng kowe jarene. Beda. Wajange. Kowe iki jangan membuang muka. Sok nek wis gelem omah, sing ndampingi kowe ning kajangan iki aku. Ning pajang sok ben ki aku. Wis sungkemi kowe. Lah njing ngoten. Kok di ning dhuwur kajang. Seliramu nate ngendika wis kangen lho Pri. Pripun? Wayangan ditonton Piyai Semene Oke iku kangen banget. Saestu kapan sanget menika. Ya ora kaya nek virtualan ngono kae ya ora ada tantangane. Jenenge sebagai penampil ki aduh kan ya butuh feedback dari penonton. Antusias penonton piye aduh kan ya melu seneng to, Pri. Laras. Saiki padha-padha nyun sewu disangoni dibayar ning nek ana apresiasine rak ya beda to. Laras. Virtualan kok sing nonton go Pak De Darman bebek. Gak Pak De Darman ki nek ngebel ki ora angon wayah ki. Lah piye? Agak ning kamar bareng mengkeh aku mersa ngejak VCS. VCS siapa? Video call silaturahmi. Iya. Mangga. Tresna lahir teruse. Ompake Pak De. Bete. Menika dawah tembang kangen kangenipun mawon ya. Pitung sasi siapa ta, Nduk? Tasih. Ha nggih, ya. Karyanipun Mas Mantos. Nggih, monggo dipun aturaken dados. Senang kula ya Mas ya mbok aja lali ngelingono
batin tresnaku karo sing ati sembah nuwun sanget Mbak Apri tuwin Mbak Mimin sampun ngaturaken lagon kangen tandha tresna kagem sedaya pamirsa warga ing pandanan khususipun umumipun wonten ing Klaten mriki nggenipun mirsani ringgit wajuca sedalun atas wonten ing Pendapi menika Mbak. Leres nggih Mbak Limbu. Mugi dados raos kapang ya Le apa jenenge tombo kangen. Ya. Dan nek wong kangen ki wong nyawang sak kliraman ngono wis seneng atine. Nek atine seneng kan imunitas tubuhnya meningkat. Ora gampang kena lelara. Terus nek hiburan ngene iki sesering mungkin ngono ki dadi seimbang. Waya kerja, waya hiburan, waya ibadah, waya serawung ya serawung. Dadi hidup itu seimbang, ora monoton, ora juarai ngono Jes. Iya. Pelimbuk sugeng dalu nyuwun lagunipun Gudeg Jogja. Saking KPWS lah iki ning komunitas meneh Mbak iki Mbak. KPWS menika komunitas penggemar wayang se-Jabodetabek. Salam wait setu. Wah, wayang idamanku seduluran tujuanku lho iki ya ram nuwun sewu duwe penggemar iki mboten namung sedaya dalang dipun tresnani menika sae sanget jumbuh menika lagunipun Gudeg Jogja. Gudeg Jogja sih
Ya engko ditaturke. Mangke dipun pinangkani. Ya ndak coba nyuwun gungan karo panjenengane Mbakmu Pida Sofiana diaturi jumeneng. Oh ya. Ayo nak. Mangga Pida aturan ninja wonten ing panggon paring tanglipun para miyarsa mugi berkah Allahumma amin Pida datang penontonnya pada senang layangnya takut santong aja mulia gamelan 2 tahun setengah ora metu langsung ditabuh karo kanca-kanca among ngrasa ben saya mapan temen. Lah iya weh kuwi tak purba wasisa tak pasrahke marang piyai loro kuwi takon-nakoni terus iki enten panjenengan Slindro Mbah Podang Kuning. Iya Sugeng dalu wong ayu. Nggih, sugeng dalu, Babang. Kok bapak? Kok bapak ki piye Piye to, to? kok? Wong wis gelungan Pakde ngono lho. kok malah Pakde. Nyun sewu paring asma jangkep sinten mijil saking pundi tasih wonten pawiyatan napa sampun kawengku dening kakung? Nggih, nami kula Mufidah Sofiana. Terus kula aslinipun niku Tulungagung, Jawa Timur. Sakmenika kula tesih single. Oh, langsung kawruh napa sampun lulus? Sekolahe nang ndi, Nak? Tesih semester 4 ten isi Jogja. Sanes. Mboten. Ten STBA. Oh, mah beda jurusan. Nggih. Sekolah tinggi Bahasa asing. Nggih. Dari kowe iso basa Korea. Heeh, siji tok. Apa? Sange oh. Apa kuwi? Sange ya apa? Loh, Sarangi kula- yo, kowe sangi. kan sekolah tinggi bahasa asing. Nggih. Lho nek jenenge seni iki apa neh wayange diakui oleh UNESCO sebagai salah satu warisan budaya Ya. asli Indonesia. Lah sok nek aku ngantek diundang ning luar negeri ya aku iso bahasa negeri, luar negeri. Bahasa Korea sangeo. Sarangi yo, sangi. Lho jenenge wong belajar wong Jawa ajar basa Sarangi yo ki aku sayang kamu. nek sangeo. Sangeo ki aku ngin kepruk kowe. Beda terus aku Ya beda. Ora karo ketemu wong kok sangeo kok aku didupak aku. Lah iya dipun aturaken yen ndak Podang Kuning dibawani. Iki arat-aratana Mbak Nggih, Mimin, nggih. kowe duwe putra siswa Apri nyatane dadi. Nggih. Coba iki bocah iki tak titipke ning sampeyan muga-muga ya iso dadi kaya Apri. Alah dadi guyon. Ya petikane kan dhewe Apri mbok menawa kelebihane beksa nduk Mufidah nggon apa kan Iki kudu beksa ditelok. ya elok lho, Beksa ya elok Mufidah ning iki gak ya maksane. perlu dibuktekke sik ya nek wong ayu. Ya ben nyerak lek men. Lah. Nah, jan Pak D. kaya mbahne ro putune. Apa aku tuwik banget to, Pri? Tawik gitu. Ning angel lho, aku lagi mencanangkan slogan. Mbahne kene. Sloganmu apa? Cantik menarik di usia paruh baya. Jadi kayak nyun saya Ibu Ervina Sutarni ora sampun paruh baya. Iya. Ini harus tetap terlihat menarik dan cantik. Loh, biasanya kan aku wis tuwa kok nek bojoku selingkuh piye? Aku wis tuwa kok nek wong do wegah karo aku wis tuwa kok nek asam urat piye? Negatif itu kita hilangkan. Jadi Oh, iya. aku sehat, aku cantik. Oh. Aku grapyak, aku pinter serawung, jadi harus ditanamkan. Aku cantik, jadi aku pede. Iya. Perkara wong do ngarani aku bosok, ya aku tetep ayu aku. Jadi pede, kita menang. Lah nek awake dhewe ra pede karo awake dhewe wong arep Rasa ngalembono piye? kepedean. Iya, betul. Kone asam auratmu kumat lho. Kok asam aurat. Ayo nak gage wong ayu. Monggo wong ayu, sapa ngerti tanggal selawe rumah iki dipiji ning jetis karo lek kendil kuwi. Wah, apa kersa wayangan kaya aku? Mbuh ya. Lah iya, mangga dipun aturaken jeng. Nadyan wujud temung peksi
Luar biasa tepuk tangan kagem Dik Mufida. Cengkok iki lho, Bri. Iki gek sing ngajari ya kowe. Thank you. Aku mau merahke, Nduk. Dadi dek nenek mau berkembang dengan sendirinya dengan sinden supaya iso melalang buana ngono kuwi mau syaratnya piye Mbak Mimin kandhane ana cah iki ora kudu padha ning sak orarane ana syarate Pripun niku? siji swara kudu becik Nggih. piye carane ngulir budi sing gladen suarane temen dadi becik upamane kaya nafase kurang landung kudu olahraga men nafase landung lacak nomor loro penampilan kudu menarik nek ayu menika relatif ana wong asing nyebleh ya ana malah wong lanang gila ya ana ning ana wong rapate ayu ning menarik Oh, nggih. pamane cara berbusana pamane koyo wetengku wis kendor piye diangkini men ketok rapet bokongku pamane stripos mergo 46 tahun piye carane semok diganjel kliko glugu pamane ngono ki lan sak piturute ngono ki biasane damen to isine kereki tok oh damen siji suarane becik nomor loro penampilan menarik iki meliputi attitude juga lho Oh, sesukses apapun orang sekondang apapun orang nek attitude-nya jelek dia nol besar. Seniman itu harus seperti itu. Nah, betul. Sing pungkasan nomor telu dadi seniwati pengen kondang kudu geleman. Geleman kalih sinten? Geleman ki nderekke wayangan Pak Tantut ya gelem. Oh, nggih. Nderekke wayangan Dalang Muda ya mangkat ora sirikan. Nggih. Neng nggon sinden campur sari ya mangkat, uyon-uyon ya oke. Mergo ki mau kabeh kearifan lokal. Nek perlu nek mentalmu siap, jatilan ya ora masalah. Lho, kuwi ya seni tradisi kebanggaan. Seni tradisi kebanggaan nggih leres nggih. Ngapa ndak dipilah-pilah? Oh, aja dipilah. Aku nek jatilan wegah lho. Oh, aja. Sing penting sepanjang waktunya bisa awake sehat mangkat. Oke. Alright. Berarti ketelu wis mbok terapke ning awak. Telu kabeh wis tak terapke. Siji, suara becik, loro, penampilan menarik, telu, nomor telu geleman. Sing masuk kok gur gelemane tok ya. Lorone belas ora ono. Mula kok boneng jur njaluk nomere WA lek Kimin ae. Oh nak boneng kuwi mana hadap kok. Mana hadap. Apa jajal lengganan lah Mas. Ya ora ya urung nek lengganan jare ger tau ngicipi. Lah nggih. Mangka dipelajengaken mana hadap iya. Lelagon menika kunjuk ngersanipun Dono Demak ingkang wit wau dalu saking senenge gamelan iki dijereng melu jereng gamelan lho ora luar biasa. Lah iya nenong alus manis toremra jengkok duweri yang ngene iki. Suka hati lah. Ya iya. Hati. Ngati-ati nduk swara utawa larase gamelan gedhe. Oh iya. Nenong. Wasawenggan kunglah lana golek isi podhang ngono. Ayo. tekan mboten iki mangke. Dicoba sekno. Hebo bunga. Kuninge. Saiki sing goleki podhang kuning ning lek Kimin nganggo swara lanang. Ya. Goleki si podhang kuning. Pak Tantut aku wedi. Aja wedi ku wis jinak ya. Rumangsamu iki demit apa piye kok wedi iki? Apa rumangsamu ki aku kena virus PMK ngono ya. Penyakit mulut dan kuku. Lah iya. Laloleng. Iba bunga
kanca-kanca among rasa saking Mas Kasino. Salam mugi kagem Mbak Mimin Apri saking Mas Kasino. Iki nggih. Ora rapat, iki HP-ne ngedrop. Oh. Jul dibeli bontot ae. Ayam. Mangga. Nyanding bisa dadi tombo monggo dipun aturaken dados ya awan ing mawis kerasahan keluyuran golek sing tak sayang mubang terangkat ku golek ora krasa esok saya dan tak berani setika kulit
sangat. You're welcome. Iki ora liwat kanca-kanca. Among rasa pengrawit kabeh entuk salam saka Ndumpil Medion saka Lekpur Dinamo. Nah, salahnya ngene iki. Terus rokok entek. Terus entek gilang karo Mas Cenil iku ya. Lah iya, matur nuwun Mas Pur Dinamo tuwin kadang kula putranipun panjenenganipun Pak D Warasena wonten ing Ndumpil Medion, Mas Jesnu salam ngagem Om Bontot nggih. Menika saking Mas Jatmiko Mbak Apri. Nggih. Mas Jatmiko putranipun Ki Anom Ki Surata. Anom Surata. Oh meniki monitor sinambi Menggo Genduk wedok mergane bibar kondur saking griya sakit demam berdarah. Makasih doa dan gedhuke nggih tembang derek mawon dereng saged nenggani amargi kawontenan nggih genduk dereng purun dipun tinggal. Oh iya. Tinggal-tinggal. Jantenan enggak. Wah iya. Iki uga ning panyuwun pepeling ki mau kudu Apri sing ngaturake. Oh iya. Nyopri saking Pak Slamet pepeling iki eneng duwite 100.000. Alhamdulillah. Oh. Ora kena meri lho ya. Ora jatahe dhewe-dhewe kok nok. Larismu ora bakal ngurangi rezekiku. Kuwi ya serapo jatahmu. Tenan. Tenan. Ora meri tenan lho Lah ya. aku ngopo? Saiki nyun sewu kok ora kremehke dhuwit 100 ya. Aku ngene iki pancen ger tak nggo serawung kok. Ger tak nggo serawung. Wis sugih kok ya. Ya aku urip dhewe mobilku 4 arep nggo apa? Siji Alphard, loro Pajero. Sing dhuwur jagane engko nek luar kotai medane rada angel. Sing Brio kae ger dienggo lokal-lokalan nek pamane arep ning Klaten, blonjo-blonjo. Sing nomor 4 ki sing paling tak senengi iki. Multifungsi. Apa? Angkong. Kek lekmen niku nggih sugih tenan lho. Lho, sugihe Bar pripun? ngreyen Alphard niku. Alhamdulillah. Critakno pri ndak aku wong takabur ubuk sombong. Alphard ning dhuwure ten lampune abang. Ambulan. Sing penting lah Alphard. Alphard to nek ana ambulane ya aja. Penting paling sehat ya ana Bagas Waras, les ngono wae. Sembah nuwun Pak Slamet saking Lampung. Selamat saking Lampung. Iya, saratono sik lek engko ben beranak pinak. Muga-muga kok tambah rezeki ya. Amin. Tukon bobok, tukon pilih, laris. Laris sik nggon kono. Laris kok kelawe. Iki mau rayine Pak Nugroho. Pak Anang. Mas Anang saka Jakarta. Ya kemareng aja pisan-pisan nyun saweran karo Mas Anang lho, soalnya sing pentas ning pandanan pas nderekke Pak Kasim rak wis disawer to. Dadi ki engko nek ora nyawer ya kebangetan. Kok aja nyuwun. Piye to kok le ngalang-ngalang. Wah, ya senengane kak ya. Ning yo tenan kok iki anane Mas Anang ki mau ya nderek bebantu. Nggih. Wah, ya mengwedoh lek mall. Artisnya Pandanan. Sayang sik no sayang lekmen dulu, sayang dulu. Sayang sik. Iya. Kok lekmu lho karo kowe gila mbok ambung. Ora gila. Lekmu ki golek enggon. Matur sembah nuwun saking Pak Nugroho. Pak Nugroho sembah nuwun. Saking remene kok ya kahanan kaya mengkene sapa sing ora mongkok pengjalihe to nggih kita Mbak Mimin Mapri. Nggih, kayak Pak Nuk sebagai punggawa praja mesti ya wah ternyata iki ditunggu para-para pamirsa ditunggu. Ternyata warga Pandanan Klaten ki isih tresno karo budaya iki nadyan 2 tahun setengah ora wayangan. Iya ta? Ya, mengko dibawani sing apik. Mengko. Mas Mul mirsani sing sae nggih. Gek sampean ki ora sumo, ora wis nggo batik dawa sik nggo beskap alah. Mengko dipun bawani lek Sukimin ngangge swara kakung. Mbak Mimin ya. Ngapunten ya. Rukun Islam kang 5 niki jenenge jadwale akeh ya Bri pomong agur-agur. Ditados wis anggar story iki wis pokoke lek Kimin iki mak lupute. Lah kowe ngeruh wedi barang mbok agenda kok. Lho maksudnya kan ya wayahe pentas ya anu wayahe serawung tangga gotong royong ngeruk wedi apa mesti. Ronda ya ronda. Aku ronda ya gelem, aku sing tak harapkan ronda kuwi kok. Lah sebabe Pengine men dirombong kok aku. Menika saking nuwun sewu
penggemar wayang kulit ugi ini keluarga setan sedulur tantun nggih semoga nggih Semarang live streaming dari Podorejo ngalian Semarang Pak Widodo sing kala wingi nggih nimbali kula sak kanca. Lah menika rencana tahun ngajeng menika ngginakaken bintang tamu panjenengan kalih Mbak Apri nggih Mbak nggih muga-muga lek mimin saya urip. Amin. Ya ampun didongake Dongake apik sing urip. Muga-muga lek mini jek urip tur uripe iki manfaat. Wah, gitu. Kan sebaik-baik umur adalah panjang umur tapi bermanfaat. Lan aja panjang umur, cukup Nggih. umur. Oh iya cukup umur. Kuliane do mati kowe kelap-kelip dhewe. Iya. Neno wong nderek wungon Mase Dik Maman saking Tangerang nggih, matur nuwun Dik Maman. Katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke Bariki mengko lagune swarasa tansah mengolah wangi Tiket swarga. warsa aja bidu-bidu wong nyambut gawe wis senengane. Iya, mangga. Rukune slampuniku sahatate kang angka siji. Lek mimin jan serba bisa kok piyayine. Suaramu ya kong apa terus dalang to lek kowe. Ya aku ya ora ngerti ya ning ya wong pamirsa sing menilai lah kualitasku. Ya. Sombong men. Mangga. Salat kang angka loro. Kang angka loro salat dene kang telu. Berita kehilangan. Oh, Mas Gurnat goleki bapake. Pak Kusni di sebelah mana, Pak? Iya. Gurnat iki adine iki mbok ya dirumati ngono kok Le Mas. Oh. Weh. Mas Gurnat nggih. Jan goleki bapake. Sampeyan kok melu omeng rene kan rene. Wingi nang beteng mung arep nabuh yo ngantek nangis. Kaya ngono malah bapakne malah. Lah iya. Pak Kusni sebelah mana, Nggih? Nggih, Pak. Waduh, Pak Kusni bahaya iki engko gek kaca-kaca ndek malah Alah, nglimpe iki kok. Kok gak mulai bareng Mimin kemana? Mangga. Ya. Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo dipun aturaken para kadang dados ya. Hop. Pripun? Lembon lang teledor. Ketua kok malah teledor iki. Nek seneni kepala sekolah lho. Anake sapa, Jan? Ora kepala sekolah iki nggon aku ki sing bedhog kuwi, sing bedhog Mas Enel. Kepala sekolah. Lah terus gurune ya kuwi klebu baru kuwi ya iya. Baleni. Ngalamun kaya. Mangga.
wis wancine padha nindakake agen wis kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat hati cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga istiqomah sing kumanina luwih sempurna yen berjamaah salat saya tindak dengki tindak mungkar prayogan ditambah salat sunnah aja sambrana iku perintah agama ngelingana ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Boneng. Tang. wis mancine tansah dielingke wis mancine padha nindakake agen wis kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat hati cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanina luwih sempurna yen berjamaah salat saya tindak dengki tindak mungkar prayogan ditambah salat sunnah aja sempurna iku perintah agama ngelingana ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Wah, jan tenan enggak. Matur nuwun Lek Mul. Wah, semangate nganti kaya ngono kuwi mau. Lah iya. Artise pandanan ki Lek Mul dhewe ki ra ning apa-apane. Lah iya. Beliau wis nang kene wis suwe. Matur nuwun Lek Mul. Wah, jan. Iki kok kurungu-kurungune iki mau dulurku lanang manjung Kang Masku Masar lahir Dwi Rahmadi karo Mbak Yuku karo ponanku wedok genduk lalang nggih. Rawuh. Niki napa prayoginipun genduk lala menika aset tumrapipun Klaten ugi lho menika. Nggih, aset Klaten. Menika wonten panyuwun menika saking kanca-kanca setan meneh. Aduh wis. Iki kebacut kan. Wis. Lah wong lek ngendika ya panjenengan ki ambak nyatane terus dadi Lah nek sing ngeneng si Mbah Ahmad jenenge setan ya enggak mau. Lebih baik saya hapus. Ujune lek ngeneng wis beda. Lah iya, ngersake lagune Sotia karangane anakku lanang Tole Druwindra Widatama. Oh iya. Pri jane lehmu sesambungan karo Weda ki jane iki piye? Pri, jane bener lho, Pri.
nglumpukke balung pisah. Aku karo Pakne, kowe karo Weda lho. Aku kok ora arep anu ki, Lek. Apa? Mangan sate jamu lho ki. Lah ngopo? Lho, ki Weda. Tole ndek Lala, rene ndek. Iya, Dek Lala. Ya ndek Lala. Ya ora apa-apa. Disepoti Mbak Putri. Seliramu ki aset Klaten. Ya. Macak lanang yo gene. Adis Gene ora apa-apa rene. Aku hariane lanang nek ning panggung macak wedok. Wong seni ki manjing ajur-ajur apa. Manjing ajur-ajur tenang saja, ya. Ora apa-apa. Ora sangopeni Ora apa-apa netizen. tenang wae wis to. Ora apa-apa. Ya mangga kuwi mebar dolan kok ya. Lebar dolan aja nok rene Ya nok. Bu Putri. Ya. Gene. Keliling-liling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Kereta berkuda, becak, becak. Saya duduk sendiri. Mengangkat kaki, melihat dengan Hei, becak, becak. Banci, Banci, marilah ke sini. wong niate iki mau ya dolan kok ya. Ora apa-apa nduk, ora apa-apa ora masalah. Niate kan dolan apa rene Iya. atur panglipur ya ora masalah. Lah Lah iki nusul Pakne cilik kok ya. Paman kok ya nduk ya. Paman. Nah. Paman tantut. Lah iya. Iki dagelane Mimin Apri napa lalati laton iki? Lho, kuwi melu dagelan. Dagelane kisar lair ae nek. Aku duduk aja ya. Iya enggak apa-apa duduk ada enggak masalah. Weh. Aku gak duduk aku. ngapa? Enggak ngomong toh. Takut. Lah takut kenapa? Bledos. Ora apa-apa. Diaturke lagune Sotia. Sotia. Ya. Panggilan menika kagem Ki Kusni, Dek Gurnat nangis madosi. Yalah, jan neng ndi mau ro. Lah iya, perlu bahaya kok iki kok wis. Apa rene le Gurnat tak mimiki sik le nyampe. Lah, kaya ngono. Gurnat nyerak kakak ke lho le. Ya. Lho, wis ben nang kono le Gurnat aja kowe dolan ning kurung ning ngene Wah iya. Ya, nang ngene kakak. Ayo. Ya. Kakak bontot mesti. Iya. Yang mana kakak bontot angkat tangannya? Demong. Alah mas. Mula kok ketmang bagus sih. Sapa Sumardi ayahi. Nah. Mula kok ketmang Mbok bagus. eling lelakone lanang bandara. Yo, diaturke lagune Sotia dados. Ya. Apa wong jenenge? Iki kuwi sing kanggo kanggo sira absarin kalbu esme kang manis matu dasar ayu parasmu
tunggu kanggo sira kapsari ning kalebu eseme kang manis kasar ayu parasmu kang tanpa layu limas sesatyan ning ati yombong diko kang sawiji langit bumi kang nyekseni kalikane ucap janji ono ati ya pero kesenenganku tetap jadi diri sendiri ya wong ayu. Betul. Dengan ciri khasmu toh. Iya. Nek ana sing menyanjung ya matur nuwun, ana sing mengkritik ya matur nuwun, ana saperangan sing menghujat ku dhewe matur nuwun. Mergo apa? Kuwi karena belum mengenal kita saja. Rungokno mbahmu ninggal weling. Kita tidak bisa memaksa orang untuk menyukai kita, semua selirane dhewe-dhewe. Tetap didongake apik nek ana netizen sing ora seneng ngono ya tetap didoakan yang baik. Ngaten Mak Cangik. Nggih perkawis mengke gara-gara disambung melih nggih gojengane.